Abe bapak emang sing ngandani aku, nek aku salah aku yen njaluk. Kowe ku ora salah. Lapo ten njaluk sepura iku? Kowe ora patek salah kowe iki. Nek geret nak katut. Sing salah iku aku. Lho, ya termasuk kowe. Termasuk Dek Adaswati, keluarga besar Seswa Budaya anggone makarya ning dalipun Bapak Mulyono dalah Ibu Suryati. Nono tumpang sone anggone makarya ya awake dhewe menungso lumrah tetep dhe salah lan luput njaluk pangapura sak gedhe-gedhene. Iki kene Dek Kadas. Dek Kadaswati iki diaturi hiburan. Nek kowe ora rumangsa, ora rumangsani tak senengi. Apa kowe arep buktekno tresnaku padamu? Eh, sampeyan njaluk bukti. Lho iya no. Buktine apa iki enake? Tak dekno nyanyian ae ya, Mas ya. Ya nyanyian piye? Iku lho, Mas. Kere munggah gendeng. Kere munggah bali. Digenti. Yo antar lagune Kere munggah bali ciptaan dari Kota Pati asli kuwi. Iya iya. Omong aku seneng karo kowe. Ana lagune rek iki. Andai engkau jadi bunga, aku jadi kumbangnya. Tak nduk. Ngono. Ngono. Aku yo iya, Mas. Ya. Andai aku jadi bunga, kamu jadi kumbangnya. Entopen. Engko. Lapa tengko. Iki omong entop iku sing dintuk apa ya, Pak? Lho dek ya sosis aduh. Tak tupen. Bayar yang gue usir. Tak tupen aku aja. Entah apa meku gak bisa. Gak ini. Kekarana. Wong akrami. Masa aku gawa dongkrak. gak gue gitu titipan emak ini. Luput pisan kena pisan yen gampang. Nek kok bodom lo ngono iki kepiye. Aku ganteng kok kayak ganteng. Gandeng gadio yen gampang luwe gampang yen gampang luwe gampang yen angel angel ka tangkernoti numbas arto temani ono 10 kok ndas pucul menawa iku ra tumo iku kucing golek sing kaya ngopo mong nyatane kelakon seprene angger-angger gandrong
rasane ngajak bangun tresno. Tutup bondo tutup rupo mong atine dadi tetaline. Kuyup rukun setyo apa pindane memelan mintuno. Wes sama lumrahe yen wong urip cobolan godane gede gae wong prasojo luhur bebutine mati momong yoko. Maklum prae yen wong urip coba lan godane gede suprandene dada bingung malah dadi gawe. Langgamipun dadi ati. Iki wong Dek Kades iki penyanyi. Ya diaturi lagu sepisan engko terus nusul bendarane. Sing isi padasan sedurung. Lagune sing duet lagune Jembalas. Hey! Malah sego goreng
Kono aku mangkat tuku eca. Kelingan manis es rombe. Terus kelingan di ramah gemoyone. Tresno lah kasih sayang. Kapan kowe iso dadi bojone? Kadung tresno nelongso rasane ati, kapan aku iso melu-melu duweni. Sing tiga gas wis duwe bojo, ada kulade, ada semut, burung rondo, ojo direbut. Pisanan arupa langgam campur sari. Apa mau? Dadi ati. Dadi ati. Ngene Pak, gaweane awake dhewe iki jake apa ora? Jake untuk nek gaweane padasan. Heeh. Urung diisi. Diisi juga ember. Ya, ya. Aku ning sumur. Thank you.
sapa jenenganipun Rama Sunan? Nggih, kula Kanjeng Sultan. Dene kalenggahan nika mboten kateges kula mboten melu dhateng rawuhipun Rama kekalih menika mboten. Nggih, awit Wonosalam ugi sampun lenggah wonten ing pendhopo. Matur nggih kan payo. Kanjeng Prameswari. Inggih dawuh dalem Kanjeng Sultan. Anggonku ngembat projo iki mengko nek ana titaling tembung jeneng sira tak keparengake unjuk ana ngerti pekaten iki ana salah Kanjeng Sultan Trenggono paring turu rikala semana aku utusan marang temenggu Purbosemi lumarap ana ing kabupaten Panarukan kepiye kausanane Purbosemi Parang mau ingkang abdi mana salam atur, buk pinawan tuno tunggak pengatur, pinawan pangapun dengan Kabar ingkang kula tampi, saking prajurit lesan di kacau. Wadal sak puniko, temenggung Prabu Semi, pat kapikut, kalian tiang-tiang penaruhan malah kaparo sabun tibur lebet air wonton pakun jarak. Prabu Semi kapikut, orang penaruhan? Mereka temenggung. Anggen kawulong rawaken panjenengan kekalih. Sambet kalih balilanipun Dipati Tunggul Wulung saking Panarukan. Malah kaporo Purbosemi sampun kapikut. Dipun pidana wonten ing Panarukan. Lajeng kados pundi pamrayoginipun Rama Sunan Kudus? Nuwun sewu Kanjeng Sultan Amiril Mukminin. Keparengo kula sumalonong semelo atur sawetawis dene atur kula menika mangke sambet kalian kahaning negari Demak Bintoro ngaten si Kanjeng Sultan yen ana negara perang lan perang menika kula anggap nama lumrah sebab papa ora padha niku menungso sing duwe rasa jrehe srengidah lan parasten mung butuhe ngrubake negara nanging Kanjeng Sultan bareng ana bupati Penarukan Tunggul Wulung kok wis wani merangi tiang Demak menika menawi dipun nalar kok iya ora tinemu nalar sapa ta bupati Tunggul Wulung bupati Tunggul Wulung menika bupati telukan negarane mung negara cilik lho kok wis wani sugih kendel bondowani mbayo ing negara Demak menika saking panyakra bawa kula kulo tinggalin saking moto beratus kulo niki pun genah yen Tunggul Wuliku ana sing ngubupi wonten sing nuntun enteng pendito durnane sapa sing dadi pendito durno sinten no niku tasih kalebet parang poro ting Demak parang poro nggih wali nggih kiai pisan menawi dipun tingali Kanjeng Sultan ketoke sedhakep ning awe-awe ketoke meneng gembol kreneng getok asale saka telo ketoke tunduk ning atine bae lo tiange Cemana-mana kowe. Wonten dalem sewu Kanjeng Sultan. Rama kali jaga. Kula kok krasa. Terus nggih, nuwun sewu ya. Nek ora selak batinmu. Sing kok dumuk iki mau aku. Syukur alhamdulillah mbok pilih Kakang kali jaga mriku tanggap sonrimo atur kula putra sedaya Kanjeng Sultan. Jane aku wis meneng. Neng kok ije kebluan awang kok kebangetan temen to Dus kowe duwe pandak wo sing kaya manggul ijengene kowe iki duwe prasangka kang ala
ora apik ngono. Aku mbok dakwa ngobopi tunggul wulung, ya ta? Nggih. Mbok dakwa nuntun, mbok dakwa ngobopi. Ono kok kowe kok ora gathuk kowe. Kowe aja guyah guyu. Kowe aja guyah guyu. Wong wani tumindak kudu wani tanggung jawab. Ya ta? Wani omong kudu wani tanggung jawab. Lho nggih, jagung rak bakarane, tanggung perkara. Lah, nuwun sewu. Lumrah kuwi. Lah nek jagunge gosong, nek ora kena dipangan. Ngene lho, Dus. Kowe kuwi ya wali, kowe ya sonan, ya. Saka guru Demak Bintoro. Kowe dakwa aku ngubupi tunggul wulung. Ya ta? Dupeh tunggul wulung kae kepengin mbaleke kejayaan ning Majapahit. Tak kaya ngono ta? Nggih. Nah, aja kaya ngono. Nur sewu. Kurang ndak mau kare sampe iku duwe dasar jimatot. Sepisan. Tiang sak tanah Pulau Jawa niku mondo mertos. Sapa to Kai Jogo? Kai Jogo niku Raden Sahid. Raden Sahid niku putu Ratu Brawijaya ing kraton Majapahit. Iya. Lho nek jero cethake gedung niku kena dijajaki. Ning sapa ngerti batane liat sarwa kali. Sampeyan teng Demak niku lungguhe minangka dados hodeli jaka nggih Hakim Suci. Mongko Hakim Suci niku kudu saged manggihing tengah-tengahing adil. Sing salah nggih disalah, sing bener dibener. Niki pun genah. Lho nek sampeyan niku dadi Hakim Suci, ketok sampeyan niku mban cinde mban oyot. Nah sampean dadi wong sing adil, Bupati Penarwan kudu diperadi rangket. Bareng dirangket kudu diadili sing sak adil-adilipun lho. Ya aja kaya ngono. Kuwi jenenge kuwi nganggo sak kepenakmu dhewe. Wong ing ngarep kowe wis kandha, nek kowe lan aku kuwi paranpara. Nggih. Ya ta. Sing kewajibane jejegno ing adil. Nek iso ayo padha rukun. Merga ana tetembungan rukun agawe santosa, dene cerah agawe bubrak. Terus tunggul wulung kae andan ing Demak Bintoro. Nggih, ya ta. Ke bawah lan kaparentah kae wajibe diayomi, aja diperangi. Dupeh tunggul wulung kuwi tumindake kaya mangkur. Iki mbok menawa ana bab-bab sing ora bisa nyenengke atine. Digoleki apa sebabe tunggul wulung kok nganti balela ing Majapahit. Ayo kita musyawarah sing apik. Wa amruhu sura bainaku. Musyawarah kanggo gal golek dalan kebecikan, golek mufakat, aja nganti ndadekake kasengsaran. Lho nek kowe njaluk tulung aku supaya tunggul wulung kae dicekel dibondo terus dirangket disowano ing pendopo Demak Bintoro. Iki jenenge ora nganggo aturan sing apik. Ora nganggo aturan sing becik. Ya iki ana tetembungan menang-menangan. Ya ta. Hukum rimba. Sapa sing menang ya kuwi sing kuat. Monggo Demak Bintoro kuwi kedunge agama Islam. Ratune ya Islam. Patihe ya Islam, kabeh agamane Islam. Islam kuwi rahmatan lil alamin. Entuk rahmate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Kabeh makhluk kuwi kepengin pikantuk rahmate Allah Subhanahu wa taala. Tunggul wulung kae ya klebu menungsa. Kula
nek Demak Bintoro Kedung Agama Islam negara gedhe punjering pemerintahan ing tanah Pulau Jawa. Iki nek ora gelem ngayomi marang andan-andan lan andan, mung isine perang lan perang, nyiksa marang sing ngisor, iki ora bakal tentrem selawase. Dunya mesti bakal geger. Useu Kakang Jo. Nek ana perkara kok mung trimo diadili nganggo hukum agama niku mboten iso mlaku. Ora iso. Nek ana perkara kok mung trimo diparing sorak tidak baik negara mboten mlaku sebab sing dene perkara niku ora ana perkara ilang, ora ana perkara rampung, monggo. Kedatosan menika pindoskop pun kadu dadi bubur. Kathah kalon mas sing padha dadi korban. Ateges tunggul niku satunggaling bupati sing wis wani ngorbanke kawula. Namung genah ngoten, lho kok diumbar. Niku pindhane geni mung sak melek mung kuwi rapat. Nak mboten dipun brasto, wah niku mbayangi. Monggo ngersa dalem Kanjeng Sultan, wis utusan Senopati gula-guling perang ing Demak Bintoro. Sinten menika? Lah Prabu Semi ning Ewasemono miturut pangandikane Rekyan Patih Wonosala. Pawarta sing ditampa saiki Prabu Semi kapikut satemah dikunjara ing Penaru. Lah nek kedadian-kedadian kuwi dilakoni terus, iki tundan turudan ora bakal ana kerampungan. Luwih becik rak golek dalan piye carane. Negara Demak iki iso tentrem, negara Demak iso padhang. Tur meneh para wedrah ing Demak Bintoro kuwi ya akeh banget. Alane apa nek para wedrah kuwi siji ing antaraning wedrah padha diperintah melu cancuk tali wondo. Ya ta. Nentremke swasana ing Demak Bintoro. Niku genah sampeyan ngemuli kalian tiang Penarupang. Kok dadak dirimpuk-dirimpuk nak sampeyan boten saguh dadi senopati perampok sak iki to mawon. Demak niku kalebet utah getih kula. Mboten ketan sak cengang kula nggih duwe hak bumi ten Demak. Sampeyan do mendel mawon kula tak jumangah ting Penarupang. Ngadepi kae bupati Tunggul Wulung. Nuwun sewu. Ora maido aku percaya. Lah nggih. Biyen alam blubuh Majapahit. Iya ta? Nggih. Ora ana senopati sing kondang, ora ana senopati sing pempengan, ora ana senopati sing dipercaya, kejaba senopati Joko Geni. Lho nggih niku rak pun ketok to Kakang Ajo. Percaya. Ketok satriyane. Alam senopati Joko Gentong. Bisa mbrubuhake Majapahit sing wektu dina iku Majapahit dicekel karo Girindrawardhana. Nganti Sang Prabu Brawijaya miyos kedaton munggah ing Gunung Lawu. Sapa sing bisa nentremke senopati Joko Gentong? Niki piyahine. Nggih, niki tiange. Senopati Joko Gentong alias Sunan Kudus ya Jabar Sutik ning nuwun sewu. Gone tumindak, gone jumangkah ana pamriye. Pamrih mbok. Oh, go akoni lah ora lah. Kabeh wis padha ngerti. Joko Gentong bedah praja Bandaraja. Nek para kadang bupati pemancat kuwi sing diboyongi perangane bondo ing Majapahit. Raja kaya Brana Picis, Sanjata, ya, pusaka ning beda. Senopati Joko Gentong sing diboyongi ora bab perkara kuwi, jelingker mlebu tamane Ratu Dwarawati. Dirimuk dilebokke kereta bareng diboyong ning Kudus kok arep didemeni to iku lho. Nek lewat. Han iki lho. Genah nak sampean iku mboten ngerti karepe kula. Karepe piye? Kursewu.
agama Hindu Buddha ing tanah Pulau Jawa iku mun kadung mbalung sungsum angel. Dadi umat Islam sedaya niku nak mboten nggunakaken satunggaling doro-coro utawa weka, yakin demi Allah Islam mboten saged ngrembaka saengga nguasani ing tanah Jawa. Matur mangertos. Sebab napa? Kok nganti kula niku mbayangi kaliyan Dwarawati. Dwarawati teng tanah Jawa niku sepisan garwaning Nalendra. Mboten ame mokal, nak Dwarawati kathah kawulane. Oh, nak Dwarawati kula glempek bojo. Urip teng Pati Kudus. Sedaya abdi-abdi sedaya kalih Dwarawati badhe ngrasa agama Islam lho ngono karo ngono lho nggih dasarmu lan nek iso iku ateges lak kowe meksa la ikra hafidin ora ana peksan jroning agama wong arep tumindak apa wae utawa nganut agama apa wae kuwi gumantung marang kapribadene dhewe ora bisa kowe meksa senajan Ratu Dwarawati kersa tok mundhut garwa nek ora gelem salin agama aja dipeksa luwe-luwe kawulane luwe-luwe pawuhan sing isih seneng karo Ratu Dwarawati iki mergo saka pintere akalmu mergo saka pintere omongmu nggonmu nekak-neko ilatmu ora maido nek perangane wali perangane sunan sing mlebok kemahian iki kuwe Gus. Kula mlebok ora sembo. Iya, aku percaya wae. Kowe wis sonan sing paling barek, ya ta? Sonan sing paling ganteng. Sugih nisan. Bandane ala-ala. Oh, iya, aku percaya. Pabrike pirang-pirang nggon. Pabrike pirang-pirang nggon. Selepane no 17 nggon. Selepane ya ora umum. Rokok jarum ya WM. Selepan apa niku? Eh? Selepan apa? Selepan glepung menawa. Rokok sukun ya WM. Loh nggih ha. Jambu bol ya WM. Gadan kula. Plasa Matahari. Wek Sunan Kudus. Di pabrik tebu Rendeng. Gadan Jabar Sodik. Lah bekeke gripe. Gadan kula. Kuwe. Duwe bekeke barang jebule. Malah ora kono piye aku. Gripe niku bener wong kon nggone wong nakal. Heh. Niku niku ngertos areng agama Islam. Jog jumleb-bleb niku kula mboten nate ngancik teng desa nggih.